Oke, siap. Ini sepados vitamin. Wiromono sing sesek ya Mas ya. Ngerti jogete mbahku. Sik buater. Buater nomor sing sesek. Terus suwuk. Aku harus mulai mikiringan. Mangke nek bablas yo suruh pripun. Iki sudah iki sing joget iki kembar apa Mbak? Kembar sial. Enggak. Gitu ya. Anak tua anak aja. Tapi kanane kok padha ya. Bedah. Aku bedahane wajah kok main ini. Gitu dia enggak ya? Dia enggak tahu ya. Abul kajate berkah wis iso ngabehke putrane Kole Rendi jenengan diparingi sehat sak putra wayah sak wayah dusun kali gowo kali salak diparingi sepir waras kabeh sehat lumur rezekine diparingi sukses segala usahane jadi seniman ya diparingi ganjar lancar rezekine selang-selangan buku rewel aku tak pikirin nggih. Buat nggih, Bang, ya. Matur nuwun. Kon mangku. Sampai. Ya, itu toh. Ya, ada soal sih